untuk memenuhi undangan dari keluarga besar Bapak Budi Cahyono adalah Ibu Nur Diana sekeluarga mempunyai hajat dalam rangka pernikahan putra tercinta dari Ananda Rafa Ardian Cahyono, ya. Tentunya terhibur bareng bersama Barata Musik yang akan diabadikan bareng bersama ARM Audio Rental Profesional, juga ada Cah Templo video syuting profesional. Dulur, langsung tak panggil kali ini satu tempat kembali bersama Barata Musik, ada Deliba Suara. Wah, ini kecil-kecil kayak apa ya? Kalau sering ngene ya. Kini disapa dulu monggo. Oke, sebelumnya diucapkan selamat siang nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asik. Alhamdulillah. Terima kasih. Catim lo bareng tau kene ngono ta. Gak kaprah, syutingan bareng ya. Gak ukur pokoknya. Yo. Perahu layar guys, spesial buat Bunda nih. Badok. Ada yang dikitan nih guys. Di Rafa. Barata Musik. Gembira lerap banyune segara kalian numpak perahu layar ke pariwisata. Terima kasih bos. Alon-alon wes nangga Bunda yang bisa lagunya monggo. Sahur. Asik. Ayo bos, Ade Rafa goyang yo. Sama teman-temannya gak apa-apa yo. Penak nek kene Raul apa? Asik. Bisa nyanyi sayang? Ayo nyanyi sama saya. Yo.
Asoy. Yo. Oh. Ayo deh. Yo yo yo. Perahu layar. Kowe nyapa Mas ngono? Mak apa kowe? Alon-alon. Wis nengah. Asik. Awe tenggal lopo katon awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Matur suwun bos-bosku kecil ya. Bunga-bunga sawere nggih ya. Iya Bos. Nek nyuting bocah iki biasa aja ketokno. Biasane ketok kan separo ae. ratan-ratan bareng. Ketokno nganu kutok kencet kutok ya. Bu, awas nek mbok ketokno kencet kutok. sabar nggih. Niki nembe medal saking daleme Pak Purnomo. Oke. Sabar. Heeh. Niki lagune napa malih Bunda? Sing rame-rame maneh. Lagu napa nggih? Bojo loro napa? Oh. Napa? Bojo limo. Bayu. Sopo sing aku golek sak bojo loro? geler aduman no. 5. Sik to. Terus piye? Kowe ra ndi bojo? Oh nggih monggo bojo loro nggih. Oke, bojo loro monggo. Masa kowe ra ndi bojo tenan? Masa kowe ra ndi bojo? Ala icip ngene wong-wong wis enggak kanggo-kanggo. Bundane sampe ngeklek. Tenan kok iso. Nggih. Bun, Ya Allah. sing meteng nom-nom bangkeane tekebuk nggih. Lah nggih. Aja sampe kentir kaya bocah iki. Iki katok dandakno lho aku. Heeh. Kandhani kok ayo. Heeh, monggo. Iki. Wah. Ayo. Bareng Barata Musik. Yuk. Bojo loro yuk. Sepatumu tetek, aja sepatonan oso. Ora apik kuwi sepatonan. Bojo. Astagfirullahaladzim. Yo. Bisa nyanyi sayang? Cantik. Abang biru lampune disco. Awakku kurumes mikir ra duwe bojo. Bojo sing enom njaluk disayang monggo mriki. Sing tuwa aku kesel goyang. Ayo. Yo. Asiramu ra bisa turu. Astagfirullahaladzim. Asik. Mikir butuhe. Mikir belanjane. Belanjane. Saiki bingung atine. Sikat. Tolong dino. Mulih rono. Bali ning kene omahe rondo sing setino kanggo sapa sing setino kanggo mbok rondo. Ayo Bunda matur suwun. Asik, aku seneng ini semangat. Ayo lo bos. Ayo sini sayang. Yo, sekam. Asik. Ketoke karo jaluk mangan cocok e. Asik. Iya. Abang biru. Ya Allah Gusti. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Awakku kurumes. Ora rangkepan banget.
Ye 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 bojo sing ono disayang disayang sing tuwa aku kesel goyang ye siramu merapi satur uga andam waktu sampai guyu kabeh sampai mikir butuhe mikir belanjane belanjane Bersang iki bingung heboh Rono dalang dina bali nang kene omahe tangga boten sing sedina dina kanggo sapa sing sedina kanggo mbok rondo sing sedina kanggo mbok rondo lho gak apa-apa aku malah dibengi malah mlebu-mlebu pawon goreng sego bereng koyo mboten iya aduh lang embah ngono ki wong bokong remuk tepos kaya ngono nek nginyeri kok glani menawa 3 kilan Bun cuwilik kurang gede pokoknya ji 2 3 4 5 gangsal nak gangsal Bu kopine gangsal ora sampai rasido gawe kopi aku jarene terima kasih Bunda ya Allah oke lah ngono ku aku seneng